Ketemu aman kena sapam kontrol. Kekek sapam kayak kontrol. Lho. Apa lo ngene iki? Jam kerja ya? Ukuran Pak. Cangkem lu kecil tuh. Rokokan sih. Lah rumangsamu iki jam kerja rokokan. Rokokmu apa tuh? Enak ora wi? Iki lho Pak, rokokku. Walah kuwi to. Aku njaluk ning ngono aku. Di, njaluk sita aku. Meneng ae, jemu sapa-sapa aku ya. Aku ya coba mau nih. Oke, sip. Jemu bose. Kayak bose kayak lu. Patenan itu. Paten lu. Kene opo? Oh, lho kowe gede wong ae.